Yo Prima Suara Campur Sari Indonesia. Oi. Buat Sumati Popo Kirun Taisi Kemeski Popo Sular Agem sedulur-dulur keluarga besar Paguyuban Prima Ugi keluarga besar Cibubur Sunduk mantul kang renanggo sak pucuk ing reko selendang kuning kang sumampir ana ing pundhake saya leledo bebasane lera cinondro beda-beda tari ayune tanu jiwane adone Mas Putri Sukawati gandas luwes tuh sira putri kang utami Doko sumo sirane Mas papucat ning ati. Persilakan kepada ibu-ibu prasmanan untuk segera berfoto Rino bangi aku ra bisa lali. Yuk Sunduk mantul kang renanggo sak pucuk ing reko selendang kuning kang sumampir ana ing pundhake bebasane lera cinondro tendo itu tari ayune tanu jiwane adone Mas Putri Sukawati gandas luwes tuh sira putri kang utami. Tentunya sekali lagi sambil memberikan ucapan doa restu buat kedua mempelai yang berbahagia. Matur sembah nuwun, terima kasih buat seluruh tamu undangan yang sudah hadir untuk memberikan ucapan doa restu buat keluarga besar Saiful Hajat, bisa nantinya buat kedua mempelai yang berbahagia. Doko sumo sirane Mas papucat ning ati
Jazz Tegal lalagon ke Cuduk Mentul niki sampun kantor spesial kang Bapak Ibu tamu undangan. Prima suara lo iki. Oi, yo. Monggo Mas Dio lho Jack. Perhatiannya gitu. Joget kiri yo. Spesial kagem Bapak Haji Gemis. Sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku dawa ngayu pepujanku ati susah wong kangen sliramu janku ora beda rasane atiku awak lungkrah rapi turu bawayanganmu ngredu atiku rino wangi tanti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Yes, kita malih spesial kagem Bapak Haji Gemis nggih, sehat-sehat selalu, Pak Jumadi nggih sehat. Apa matur sembah nuwun napa? Malih. Oh nggih, siap. Mengke enten anune royalti ne. Aja sumalang wong ayu tresnaku iki ra bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumandhik ana ing sisiku Yuk. Sehat-sehat selalu kakak dulur-dulur kula. Oke, monggo dipersiapkan lagu-lagunya. lawase kowe lunga ora pamit aku dawa ngayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu awak lungkrah rapi soturu wawayanganmu ngeridu atiku rino wengi tanti-anti ati susah nunggu kowe rasa kangen ra bisa mari amung sira kang iso nambani aja sumalang wong ayu tresno kuwi kira
ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisiku. J kangen ing ati niki sampun dipinangi pamungkas spesial buat Ade Haji Kemis, matur sembah nuwun. Prima suara lagi. Spesial kagem dulur-dulur keluarga besar Pak Bupati Prima. Mama Ella di sini ya diputer. Lagunya apa Mak Ella? Kangen Semo kah? Ini lagunya Mak Ella. Ora, aku kangen Semo kah apa Ella? Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg Neng dulu ayo Mama Ella juga sini. Wong bagus kembang iki ora kekur aja gawe bingung rasane pikirku godhong tengah bisa kan tak gotemben sing tak rasa ing jerone tangismu guyu mulan esemmu rino wengi sing gawe kangen atiku tak lali-lali malah saya malelo tak edane malah katone moto Berlingsir wengi kaya mapan tur mengisemu sing jemi kela atiku Pak Haji ditenggol lagunipun nggih. Nggih niki mangke bablaske lali sajine spesial kagem Ade Haji Kemis. Salim dulu Kak Riz. nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu Wong bagus kembanging jimarake aku aja gawe bingung rasane pikirku godhong tela bisa kan tak gotepen mangan sing tak tangismu guyu mulan esamu rino wengi sing gawe kangen atiku tak lali-lali malah saya malelo tak edane malah katone moto
bening sir wengi kaya mapan turun semo sing gawe gelo atiku spesial kagem Pak De Haji Komis Dorakil dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang-mangu nganti lingsir sangengene ono kene aku tunggu kowe janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko sopo kak? Sing hake sopo? Niku bose. Oh niku ta? Oke. Pokoknya di sini nanti kita absen satu persatu Dorakil. Spesial pokoknya buat dulur-dulur keluarga besar paguyuban Prima ugi mugi lestari. Nggih matur sembah nuwun ing keluarga besar Cibubur. Yo. Jan-jane kowe ning ndi? Sekop-sekop Zawali Audio Sonti saling karo Mbah Narto Pak De ayo dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak tawang-mangu nganti lingsir sangengene ono kene aku nunggu kowe lali janjine kandhane alesane angkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan
Ki spesial kagem Pak Deji Kemis. Mbak Narto lagune napa Mbak Narto? Manut apa? Anu ninggal katresnan. Napa? Manut. Mbak Narto saiki manutan ya. Manutan kok. Kosular. Iki pokoknya buat dulu-dulu semuanya. Iki anaknya siapa? Anaknya Pak Nembokne no ya? Pak Nembokne no. Iki sih perawan Mbak Narto. Ya, Asli. barangkali ada jodoh Mbak. Niki tasih perawan iki dereng wonten anu pendamping. Dongakne Mbak, Dongakne lho Mbak. Ndang entuk jodoh. Iya, pripun Mbak dongane Mbak? Amin. Terus. Amin. Terus. Berarti mangke Mbak Noto kayak maringi rezeki nggih Mbak. Nggih. Ini anu Dorakil saya memuaskan buat Bapak Ibu tamu undangan yang merasa kehilangan kunci mobil. Kunci mobil apa iki? Honda. Nih, nanti bisa langsung mengambil di panggung Prima Suara nggih. Kunci mobil Honda. Ini Mbah Narto apa? Ya koyoke yo. Ki Mas Dengke bareng nang ndi to iki kok. Ayo. Janjani kowe ning endi kelakatmu Dorakil lagi alhamdulillah segala bagus segala pambutan lagu nih. Oke Mama Ella sudah diputar.